sedulur ayo padha ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillah wa liridhoir rasul wa li ijabatil mas'ul wa ila hadhihi niyah wa li kulli niyatin sholihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Panci nek diangen-angen wulan Recep niki wulan sing agung, wulan sing mulya. Sebab napa? Wonten ing wulan nikulah Kanjeng Nabi katindakaken Isra Mi'raj. Tepate Isra Mi'raj tanggal 17 ing wonten ing wulan Recep niku. Ngantos dipun dawuhaken Allah nang Al-Qur'an, subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Kanjeng Nabi dipun tindakaken Isra. Isra ki mlaku nang wektu bengi. Napa? Isra ki cara Arab, cara Jawane ki mlaku nang wektu. Wis tau sampean mlaku nang wektu bengi? Kapan? Kamu bengi kae garek jamaah Isya lah ya. Saka ngomah lah wis lebar maghrib to aku ya. Aku ya jenenge saka ngomah tekan masjid niku ya Isra. Salat Isya saka ngomah nang masjid ki klebu Isra, lugotan. Sampean mebengi kae metu saka ngomah arep nang kalen. Wong ora di kamar mandi ya. Aku ya sampean jenengane Isra, wong bengi-bengi mlaku. Leres. Dadi Isra lugotan niku mlaku nang wektu bengi. Wong lanang bengi-bengi mlaku ngethok gedang. Nang kebunane wong liya, ayo ku ya Israe maling. Kira paham mboten? Dadi Isra niku mlaku nang wektu bengi. Lah terus sakwise nek ngono, nek Israe Kanjeng Nabi niku kejaba le mlaku niku nang wektu bengi ana bates-batese. Angkatane saka Masjidil Haram Mekah nganti tekan Masjidil Aqsa Palestina. Saka Masjidil Haram Mekah tekan Masjidil Aqsa Palestina niku jarake mboten tebih, kirang langkung nggih namung 500 km. Ya. Niku saka Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa. Dalam perjalanan Isra niki Kanjeng Nabi sampun maringaken pinten-pinten piwucal dhateng umatipun. Awit nanggon perjalanan Isra niki Kanjeng Nabi diparingi weruh ayat-ayate Gusti kaya nang Al-Qur'an sing didhawuhake Allah linuriyahu
min ayatina nih. Muhammad tak tindakake Isra Mi'raj iki perlu arep tak wae weruh ayat-ayat ingsun. Dadi Kanjeng Nabi awit saka Masjidil Haram Mekah tekan Masjidil Aqsa Palestina niku leleren ping 5, Kang. Leleren ping 5. Saben-saben leren Kanjeng Nabi niku nindakake salat sunat 2 rakaat. Iku dereng enten perintah salat niku nembe perjalanan Isra. Lateng mriku niku masyaallah ayate Allah sing dipresake yang Kanjeng Nabi ki werna-werna banget. Ana sing bungahake, ana sing nyenengake. Sing bungahake, ana sing nusahake. Ana sing bungahake kaya Kanjeng Nabi diparingi weruh mlaku ana apa jenengane ambu sing wangi banget. Kanjeng Nabi matur malaikat Jibril niku ambu wangi kaya ngeten iki lenga wangi merek ngopo? Oh, niki niku mboten lenga wangi Kanjeng Nabi anapa niki ambune Dewi Masitoh. Dewi Masitoh niku sinten? Dewi Masitoh niku budake Raja Fir'aun. Sing cok tukang ngopeni momong anake Fir'aun. Lah ceritane pas ngopeni jungkati anake wedok Fir'aun niku, jungkate tiba kejirit rambut. Lah sakit nggih jungkati kadang-kadang lenggodoki kurang kenceng nyerimpet jungkate tiba. Lah nalika jungkat niki tiba, Masitoh niku muni Bismillah ta'isu Fir'aun. Cara Jawane kanthi nyebut asmane Allah mudyar sekarat Raja Fir'aun muni ngono. Wah anake lan nesu wong pangeran kok dismodar-modar. Wah nika anake wedok krungu kaya ngoten niku, kowe iki ndek pangeran liyane bapak to Masito? Wah pangeran kula nggih pangerane bapak sampean kok ndorong. Agene kok kowe ngucap kaya ngono. Ah niku ingkang kula sebut pangeran kula. Dadi kowe ora nyembah bapak mboten. Bapak sampean kula menungso biasa doyan madang kok. Nek ngono kowe iki tak laporke bapak monggo badhe dilaporaken mboten napa-napa. Wong panjenengan kula mboten ngakeni nek bapak sampean niku pangeran kok. Bapak sampean niku ming raja ngono wae. Wah dilapurke tenan, akhirnya Masitoh niki sak anak bojone diundang. Takoni Masitoh, dalem apa kowe bener duwe pangeran liyane aku leres? Pangeranmu ki sapa? Pangeran kula inggih pangeran panjenengan. Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nitakaken awam, ingkang nitakaken bumi langit saisine, ingkang nitakaken kula, ingkang nitakaken panjenengan menika pangeran kula. Dadi nek kono kowe iki ora ngakoni aku pangeran mboten, pangeran kok kaya ngono potongane ngantukan. Wah niki bune kok nesu tenan. Raja Fir'aun nesu tenan iki. Terus akhire dadi kowe ora ngakoni mboten. Nek kowe ora ngakoni aja obong kowe. Monggo badhe dipun obong nek ken ngaku penyan pangeran mboten purun. Wah akhirnya dicepake drem diseni banyu. Terus digodhog nggo kompor, digeneni nggo kompor. Mandang banyune wis umop, takoni meneh, kowe gelem ngaku nek aku pangeran apa ora Masito? Nek ora gelem tak lebokke iki lho. Nggon banyu umop mboten purun. Badhe dipun lebetaken wonten ing mriku, kula tetep nderek. Wah iki jan yo ngeri tenan niku. Nalika arep dilebokke iki yo jenengane wong kok yo duwe wedi barang. Kok malah anake sing bayi susun sing digendong karo Masito kok ngomong to Kang. Bu, monggo kula aturi mlebet wonten drem ingkang banyune umop. Panjenengan badhe wilujeng sak lami-laminipun. Niku.
bayi jek urung iso nalar iso ngandani kaya ngoten. Kula dherekaken Bu, mboten panjenengan piyambak. Bayine iki lho iso muni ngono. Wah, akhire Masita lebok kena ngedrim kono sak anake ayo mateng to. Pejah niki. Tapi matine niki mati husnul khotimah. Dipapake nang swargane Allah lan dipresani karo Kanjeng Nabi nalika semono Kanjeng Nabi tindak Isra Mi'raj. Kuwi contone wong wedok sing mati, le mati mergo mbelani agamane Gusti. Mati nggondeli imani. Dadi kula sampean niku nggih ngeten iki. Ngaji ngeten iki kok kula sampean kok tiba mati. Sampean ki matine husnul khotimah. Amin. Wong sampean lek mati ki mergo nggondeli agamane Allah. Leres napa mboten? Nggih. Lek rene lan niat ngaji to? Nggih. Apa niat turu? Niat ngaji ya. Jadi wong mati sak mongso-mongso niku tetep karo Gusti Allah digolongke wong mati dadi ahli wong swarga. Niki contone kaya Masita. Oh, dados niku ambune Dewi Masita ingkang pejahipun husnul khotimah nggih niki kaya ngeten. Niku nalika Kanjeng Nabi tindak Isra wis diparingi prisa kaya ngono kuwi. Wis sing bungahake. Lah sing nusake ya ana. Apa wong wedok digelantung rambute diselamati karo malaikat nganggo mawa neraka. Bengok-bengok lho niku wong wedok niku mbah sapa aku ya ora paham. Akhirnya Kanjeng Nabi matur dateng malaikat Jibril. Malaikat Jibril dalem nika sinten tiyang wedok sing digantung rambute, diselamati awake, diselamati lesane menika sinten? Oh nika contone wong wedok duwe bojo ning karo sing lanang galake ngungkuli kirik mana kapok kowe. Selamati cangkeme lho wis ana akhirat. Terus kene ora ngandel tuwun kowe. Ya, lho niki. Lah kok digantung rambute kae ora tau nggo kudung. Terus kene ora nggo kudung, ora digantung kowe. Lho niki Kanjeng Nabi nalika tindak Isra Mi'raj sampun diparingi prisa ayat ingkang mekaten. Mila muga-muga kanthi lantaran kula panjenengan ngaji menika Allah maringaken pangreksa. Awake dhewe iso mapakake uripe nang alam donya sing nganti tekan kula sampeyan nang alam donya tekan akhirat ki mengko oleh ridane Gusti. Leres napa mboten? Nek ora ngaji ngene iki arep mapake nggih napa mboten? Ha sing ngerti wong wedok kudu-kudungan ki nang liwat ngendi? Ndak nang pasar ana pengumuman wong wedok wajib kudungan ngono kira-kira ana apa ora? Sing ana lah ya nang pengajian to. Leres napa mboten? Iki. Dados kula panjenengan ngaji ngeten iki nek dirasa-rasake kaya-kaya nek spontanitas sanalika iki jan ora ana apan-apane. Nggih napa nggih? Ning mangke nek kula panjenengan keparingan ilmu sing bisa mlebu nang ati, akhire ilmu niku manfaat iso diamalake panjenengan dadi wong wedok ora tau copot kudung nek ora nang jero omah. Ha iki sampean wong wedok sing calon slamet. Paham mboten? Paham mboten? Dadi nek nang jero omah mul kan karo bojone apa karo anake tok, ora kudungan ora apa-apa yu. Ora apa-apa. Nek lunga rono-rono kae kudunge ki dinggo. Rambutnya wis putih. Ya. Malah aneh-aneh meneh saiki. Rambutnya wis putih ora gelem kudungan malah disemir. Monggo semire abang. Wong wedok ora kudungan rambutnya semir abang, jan persis gangkrangan. Nggih ngoten. Niki monggo. Kaya ngoten niku dipresani nalika Kanjeng Nabi tindak. Mula monggo kula sampean bareng-bareng
nang wulan Rejeb mau karo Pak Kiai Swam wis dijak kondo ajar napa jamaah 40 dina ya sing menangi takbiratul ihrame. Pancen nek riyen kula kemutan niku jamane Mbah Kaum ngriki isih sugeng niku angger wulan Rejeb ngene cok nganake rombongan jamaah 40 dina niku. Angger wulan Rejeb engko tekan teruah tanggal 10-11 niku gek rampung. Iku zamane Mbah Kaum. Lah kula sampean ya ora kaya ngopo ya teko gawe. Teko nganakake dhewe apa ora kudu nang masjid kene ora kudu pokoke 40 dina iki sak bisa-bisa nek salat iki mesti jamaah tur menangi takbiratul ihram. Jadi upamane pas sampean iki tindakan ayo nang lek jamaah ya ora kudu bali kok. Nang kono papan kono le menangi salat zuhur, ayo anggere menangi takbiratul ihram imam ya ora pedhot sampean le jamaah ngono kuwi. Paham no mboten? Ora kudu nang masjid nggon dhewe ora. Pokoke diusahake 40 dina niki sajrone salat niku menangi takbiratul ihrame. Ah syukur iso istiqomah nang omah menawa luwih apik. Ning ora-orane niku pokoke anggere salat niku menangi napa? Takbiratul ihrame imam. Nek wong kaji niku ora 40 dina ning 40 wektu nang Madinah. Wong kaji iki nek nindaki ibadah haji nek lek teko lek mangkat apa? Gasik kuwi dijokke nang Madinah sik. Njur nindake arba'in. Arba'in ki maknane 40. Tegese jamaah 40 wektu. Mula nang Madinah namung 8. Wes terus engko dipindah nang Mekah. Nek lek mangkat niku keri wis mepet arep tekan mengku haji. Lah niki wong haji niki joge mesti dijoge nang Mekah dhisik. Nang Mekah sedelo terus nindakake ibadah haji, mangke nek wis rampung le haji ngenteni le diterke bali kuwi dipindah nang Madinah nindakake arba'in. Ngono lho yu. Wong aku alhamdulillah sing kaji pertama mbiyen tahun 93 ke jobe Madinah dhisik. Dadi lek jamaah 40 wektu niku sadurunge ibadah haji. Nek sing ping kali tahun kali gangsal niku mangkate keri nang Mekah dhisik. Dadi terus lebar kaji gak dipindah nang Madinah nindake arba'in. Niku nek wong kaji. Nek kula sampean wong ora kaji ya teko nang omah. Nggih to nggih. Ning aja mung 40 wektu nek nang omah. Wah. Ana 40 wektu lho 8 dina ya. Nek nang omah ki ya 40 dina. Nek hadis sing ditulis nang gone kitab Tangkihul Kaul ngendikane Kanjeng Nabi niku cara Jawane sapa wonge nindakake jamaah 40 dina dur tur menangi takbiratul ihrame imam niki Gusti Allah arep maringi kauntungan dateng tiang niki wau padha uga kuwi makmum utawa imam niki karo Allah arep diparingi kauntungan rong perkara nang akhirat. Apa? Sing siji, uang iki mau dihapus saka catatan buku munafik. Dadi wong munafik iki sok nang kono ana bukune, catetane si A si B ana, ning sampean sing ahli jamaah ora ana nang kono tulisane. Dihapus saka catatan munafik. Nomor lorone wong sing bisa nindakake jamaah 40 dina menangi takbiratul ihrame imam iki arep dibebaske saka siksa neraka. Ora arep dambokke, ora arep diweruhke karo neraka. Iman iku neraka apa wae wong sing jamaah niki ora bakal diweruhake karo neraka. Niki mergo fadilahe jamaah. Jadi uang ini orang seneng jamaah ini berarti banyak mendaftarke. Iya ta ya? Gini oke. Mulane monggo awake dhewe wong ahli ngaji muga-muga iso nindakake.
Sing dijungkung niku le jamaah ki ya bendina ning kadang-kadang kan kula sampean iki jamaah cok pedhot ya. Nggih nggih. Ha iki sing dijungkung ku 40 dina kok aja nganti pedhot. Pripun Pak Madi? Menawi iya Pripun? ambalan napa selagine tadi gesang. Pripun? Jamaah menika kawatir diten. Ha ya selagine isih urip ngono ya teko jamaah. Nek sing lebare 40 dina iki lak ora dikudokke menangi takbiratul ihram imam. Dene kok iso menangi terus luwih utama, ngono lho. Sing diusahake 40 dina iki aja nganti ora menangi takbiratul ihram. Kasarane tembung sing gampang niku anggere imam Allahu Akbar sampean wis nang burine. Ngono kuwi 40 dina susah. Pripun niki wau Bu? Nggih. Oh, nggih. Wong wedok melu jemuahan niku angsal lan sah. Lan ora semang baleni salat zuhur. Ning nuwun sewu kita aturi prisa. Ning senajan wong wedok iku melu jemuhan sah lan kena, tapi ora bisa kanggo syarat sae Jumat. Paham mboten? Antara lain syarat sae Jumat kuwi nek nang kene iki ana Jumatan kudu ana 40 ki wong lanang kabeh. Ya. Tur merdika kabeh, tur omah-omah artinya ora lelungan. Paham mboten? Andek kari-kari kok desa kono wong lanange mung ana 35 terus genepe 40 tambahi wong wedok 5 iku ora iso. Dadi wong wedok iku ora iso gawe napa? Genepi syarat sae Jumat. Nek wong wedok iku nindakake salat Jumat, melu jamaah Jumat sah. Lan lebare ora semang salat zuhur ora apa-apa. Ora iadah salat zuhur mboten napa-napa. Paham niki, Kang? Ati bojone sampean nek melu Jumat ya teko luweh. Ya, ora semangken baleni salat dhuwur mboten usah, angsal niku. Ming wong wedok niku ora iso dadi syarat sae adege Jumat niku mboten saged. Pun gamblang. Sing tak teruske. Mun bab Isra niki wonten niki. Dadi niki dereng mikrot lho niki, Kang. Ke Isra. Isra iki manane mau ngapa? Mlaku bengi kok muni turu bengi ah. Jadi Isra niku cara Jawane mlaku nang wektu. Nah, dalam perjalanan Isra niku masyaallah Kanjeng Nabi dipreswani ayat-ayat ingkang mawerni rupi. Nganti nek diitung ki nang kitab Isra kuwi, nang kitab Mi'raj niku masyaallah diterangke. Kula niku mumet kok nek maca Mi'raj niku. Dadi kitab Mi'raj niku mboten ageng kitab niku antarane ming ya bangsa 14 isi Isra Mi'raj niku wau. Dadi Isra Kanjeng Nabi mawerni rupi. Diparingi presa sing iki. Niku kabeh nek cara ayat Al-Qur'an ngendikake Allah wa ma ja'alnar ru'yal lati arainaka illa fitnatal linnas. Jadi kaya ngoten niku pancen karo Gusti Allah diparingi weruh ge mulang para menungsa. Nek pancen menungsa iki ora oleh pituduhe Allah dilalai malah ora ngandel. Wong nalika Kanjeng Nabi kondur saking Isra Mi'raj niku nang Masjidil Haram ki wong-wong kafir ki do kumpul. Termasuk ana Abu Lahab, ana Abu Jahal, ana Abu-abu. Ya pokoke bangsa abu-abu kuwi. Aku lak takon karo Kanjeng Nabi, Muhammad, ngopo, Bu? Pokoke iki bengi Isra Mi'raj. Heeh. Le Isra tekan ngendi, le Mi'raj tekan ngendi? Le Isra saka Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa. Le Mi'raj tekan langit sapitu, tekan Mustawa, tekan Sidratil Muntaha, tekan Raf-Raf. Ha iki wong kafir, wong pancen kafir. Njur nunggang apa?
nunggang buruk. Iki wong kafir ora ngandel. Wong wektune niku mung lebar isya sadurunge subuh. Wis tekan Masjidil Haram kok mengko adohe semono jajal. Akeh sampean wae lunga nang Jakarta numpak bis. Ora iso kok sewengi tekan lunga Bali. Leres ngoten. Wah iku kok munggah. Ah iki pancen walah pancen wong kafir. Malah ana sing jan ngenyek banget. Pas nang kono ana Sayyidina Ali. Sayyidina Ali nang kono ana. Terus takon ngene. Ora ngandel. Jajal nek pancen kowe iki iso munggah nang langit. Saiki sikile gantung siji ngono. Sikile kon gantung. Saged. Jajal saiki gantung kabeh. Ayo ora iso tiba nek digantung kabeh. Andene kok muni munggah tekan langit ngapusi meni ngono. Terus Kanjeng Nabi ngendika, kowe nek arek takon kok ngono kae metu kae nang lawang kae ana Ali kae takon karo Ali. Kae ana Ali kae takon Ali. Kae sing iso ngenehi keterangan jelas. Metu takon karo Sayyidina Ali. Ya takon. Sayyidina Ali, ngopo? Sampeyan ki ngandel pura nek Kanjeng Nabi ki Isra tekan langit tekan Sidratil Muntaha ngandel. Nek aku kok ora to. Aku nek ngandel ki sampean sing dadi keyakinane lho dadi percaya ki apa? Aku mergo percaya karo kekuasaane Allah. Nek aku kok ora ngandel to Muhammad munggah tekan langit wong takon gantung sikile loro tiba. Sayyidina Ali niku ora kokean jawaban teko nglolos pedange tiyang niku ketok gulune. Wah Kanjeng Nabi yo kaget. Iki piye? Ali, kok ngono kepriye? Wong takon kok dijawab nggo pedang. Malah Sayyidina Ali jawabul mu'anidi hadza Kanjeng Nabi. Cara jawane nek wong takon ngeyel niku mboten usah dijawab diketok gulune meni ngono. Wah, iki Sayyidina Ali wajan luar biasa. Jawabul mu'anidi hadza. Nek jawab wong ngeyel niku nggih ketok gulune. Ora ngeyel. Lho niki peristiwa Isra Mi'raj manyalah masyaallah luar biasa. Nek sing ora diparingi iman karo Gusti Allah ya dadi fitnah niki wae dadi ora ngandel. Sebab menika kuasane Allah dipikir nganggo kekuatan akale menungso mboten saged. Leres? Lah mila muga-muga kula panjenengan sing ahli Selasan khususipun nanti wontenipun peringatan Isra Mi'raj wonten ing wulan menika muga-muga isa do ngegungake sasi Rejab. Monggo sak kersa panjenengan lek arep mulyake sasi Rejab nganggo poso ya monggo, nganggo ngokeh-okehke maca selawat nggih monggo, arep nganggo sedekah ya monggo. Pokoke sak dengah tingkah tindakan kula sampean nang sasi Rejab niki diniatono kanggo mulyake sasi Rejab nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Niki lah raos. Dadi mulyake sasi Rejab ki ana nganggo poso sunat. Ora ketung ming sedina nggih to nggih. Lah gen Selasa ki wis tak omongke ya. Ana sahabat sing dijak karo Kanjeng Nabi mlebu kuburan bar rampung donga. Kowe ngerti anu ki wong sing nang kubur ki mboten Kanjeng Nabi. Kae wong nang kubur ki disiksa kabeh. Ngaten mau tak dongani alhamdulillah saiki wis disuda siksane. Kajane mbiyen gak ijeh urip nek menangi sasi Rejab do gelem poso Rejab ora ketung ming sedina, gelem do melek ora ketung ming sewengi. Kajane nang kuburan ora do disiksa kabeh. Jadi berarti poso sedina sasi Rejab niat mulyake sasi Rejab, melek sewengi niatke mulyake sasi Rejab iku insyaallah dadi lantaran slamet saka siksa kubur. Nang kubure ora bakal disiksa dening Gusti. Lah tiyang pejah niku nek nang kubure kok wis iso slamet ora disiksa karo Allah, iki sak teruse tekan akhirat ora bakal dipethoke karo siksane Allah. Mula Sayyidina Utsman niku nuwun sewu nek dong pengajian nunggoni ngajine Kanjeng Nabi, nek Kanjeng Nabi niki ngendikaaken bab siksa neraka, boyo pekewuh dina kiamat,
Nganti kaya apa ning ngendika Kanjeng Nabi, Sayyidina Utsman mboten nate nangis. Mboten nate nangis. Biasa mawon. Ning kapan Kanjeng Nabi nang pengajian niku ngendikake petenge kubur, siksane kubur, rupeke kubur, Sayyidina Utsman niku lek nangis nganti dadane teles kabeh. Wonten sahabat ingkang matur, Sayyidina Utsman napa panjenengan sampun kula titeni wungsal wangsul ngapa menawi nenggani Kanjeng Nabi ngendikaaken bab siksa neraka, bab siksa jahanam, panjenengan mboten nate nangis. Ning kapan Kanjeng Nabi nanggon pengajian kok ngendikake fitnah kubur, siksa kubur, sempite kubur, petenge kubur, panjenengan kok mesti nangis kados mboten saged mendel niku enten napa Sayyidina Utsman? Oh alah Kang. Wong kuwi nek disiksa nang kubur kuwi luwih rekoso mergo dhewean. Sambat-sambat ora ana sing krungu. Nek nang neraka meneh mbok dobongo wong akeh kancane meni ngono ki. Ya. Dadi akeh kancane wis rada iso pikir. Lah monggo Sayyidina Utsman mulane ngendika nang kubur ki kok nek diparingi kepenak fama ba'dahu aisar. Sak teruse karo Allah arep paringi papan panggonan lan dalan sing kepenak. Kapan nang kubure iki diparingi kepenak. Mula kados ngaten menika ya awal-awal ini panjenengan niku. Mula dingendike Kanjeng Nabi al-kubru awalu mangzilin min manazilil akhirah wa akhiru mangzilin min manazilid dunya. Dadi ruangan kubur niku dadi awal-awale wong sing arep mlebu nang akhirat. Dadi wong ini arep mlebu nang akhirat kudu liwat ruangan kubur, mata melek ngono nang akhirat ora iso. Kudu mati dhisik ya. Kudu mati dhisik gogok nang kuburan sik. Mboten saged kok melek ngono kok aku tuh arep nang akhirat. Kaya weruh dalane. Terus niku. Lan kuburan niku dadi akhire papan panggonane nang alam dunya. Tuh sedulur